Sragentina. Oh iya. Tonggone kan Purwodadi. Sing dhuwur. Lali aku. Ini mana lagi yang mau joget boleh ya Pak ya? Ibu, joget ya Monggo. mau ya Bu ya. Halo apa kabar semuanya? Sugeng rawuh. Ayo bose. Bos bojong. Bos Purwodadi. Dadi lewong atiku. Nalikane sepisan ketemu. Purwodadi, Purwodadi. Nggonku ngenteni bos Ibu mau bejo joget nggak Ibu? lemonge titanan to sepi dadya ati sawiji senadyan apa tak lakoni Seka. Pak Nok, sebenarnya ibu-ibu tak suruh joget dulu. Tadi kan pas pengajian, joget lagi, pengajian lagi. Ya, cocok nggak Bu? bos bejo Kak Ita Ora apa-apa loh. bos bejo kan narik Iya, ayo bos, tarik bos. apa nih Biar. Sabtu pagi turun mereng sliramu dadi sisihanku. Gusti mugi ngamani tresnaku tansah minowo mati. Sa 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 sa. dadi lemong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kandilanku godho ati rinten siang dalu bos bejo Matur nuwun Matur nuwun bos bejo suwe nggonku ngenteni bos bejo lewonge ati tanan to jampi dadi ati sawiji senadyan apa tak lakoni Bose 12 kenapa mulai niki Kenapa malah mumpung ketemu niki? sisan salah asar Ayo, 13 kenapa? garangan wae iming-iming oke Iming. oke TKI nyamar. Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara oke. 12 nih Gubuk Asmara masih. ST, ST. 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 Apa itu ST? Es doger mau 2, Pak. Sabtu mandi
Kasemoro Mas. Bos Hermawan, ayo nyanyi. Bos Bejo nyanyi dulu monggo. Siap. Kasmoro biyen kae tak go anduk tresno tanpa bantal tanpa kloso bata-bate ke taman asmoro Bos Bejo ayo bos Mbah, tarik, Mbah. Buah semi ayam, Mbah Min. Mbah Min, tarik. Oke. Oh. Ya ampun, Mbah Min, mau didatengin yang cowok apa yang cewek, Mbah Min? Iya. Nggih. Monggo lho. Sehat, Mbah. Lah aku mah cuma tinggal ngikutin aja. Oh nggih, sing Riyadi, pakai sehat-sehat selalu nggih, Mbah Min nggih. Catatan sakjroning ati jatan luhur saya merati aku kowe dadi garwa mergo laran Bos Bambang nang Gubuk Kasmoro Bos Bambang monggo Bos Bambang Pak Bambang ayo Pak Bambang Riyadi monggo. Ayo Bos Bambang, ayo toh. Mriki lho. Bos Men monggo. Monggo Bos. Saiki yo. Oh titip tresno siap. Oh Pak Bambang. Bar niki titip tresno Mas Bos Bambang. Aku antuk tresno Kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang Penyanyi ini Belanda atau kemarkiran itu loh. Monggo Kak. Pak Haji Parlan. Pak Haji digandeng sih Mbak, ayo Mbak. Loh, ojo no, bukan muhrim kok. Ayo Pak Haji. Bapak Pak Haji. Rasa sungan karo Mbah Tugi. Pak Haji, Biasa wae. Pak Min. Nah. Cakatan sajroning ati, tenan
Bos Bambang titip tresno setunggal malih. Bos kita. Bos Karangan. Pokoknya kita happy malam ini ya. Sesek mlebu sedeng, sesek mlebu sedeng. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu Mas Haji ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sambat karo sapa? Ayo kaita. tak suwun rino lan wangi. Moga Jaranan, jarane, jarane kene. Jaranan, jaranan, jarane, jaran kecil. Mas Tri. Tau nono windonono. Pamit. Ayo Rizka. Tak enteni sak pucuking tresno. Balung nangka bebasane mung katon-katon seliramu wae. Ojo lali pawelingku. Uga mono kamas janji-janjimu. Kang satya satu tak enteni nganti saelengmu. Bos Bejo sibuk lho Ayo siaran. Garangan. Bos Garangan. Mbak Mia, Mbak Mia Rajo. Anu pelaris, pelaris. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku, ninggal adik. Apa sliramu ra krasa sampe bawah Kak? Aku kudu sambat karo sapa? Sampe bawah yuk Kak yo. Tak suwun rena lan wengi. Sampe bawah.
langsung maju lancar. Kak, Bapak wis pemanasan. Ini sekarang gantian Bapak diaturi ngersake lagu apa? Iya. Mas Haji mana Mas Haji? Ayo Mas Haji. Bos Bejo. Dek Yati, Rene. Yati. Tumete sing kalbu. Kene lho kene karo aku. Lir ngoyai sekono. Datan lingguh. Ngluluke atiku. Suwe gonku ngenteni lewunge ati kaet Ayo bareng. Mas Aji, Pade, Erin, bakatmu Pade. itu hanya nyawer, bukan Lagi nyanyi. Pak Kerno. ya. Monggo Pak Kerno. Sabtu pagi terasa, pria sisihanku. Papi Gusti milani, tresnaku tansah inongo mati. Bablas lali janjine Pak Kerno. Nggih. Sabtu segitu Dek nadi. Rizka, Ya, ki bos. Bos e ngersakne nganu lali janjine. kali janjine. Sabtu ayo Pi. Sabtu pagi toraku mring
mesti ngringani tresnamu tansah ginawa mati. Ali janjine Kita goyang lagi bro. Mas Leno. Sing tak tunggu kowe ngajak ning taman manggung. Monggo bosku. Aku nunggu kowe keras Pak Bejo. Arep tak terkene bapak kok malah medun. Hae lo ya. Mas Aji aja loh. Nggih. Janjane kowe ning Aku saja Nutriani Atiku kowe malah gandeng wani kolia. Monggo bosku. Sing tak telpon malah mbok pateni. Mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak jiwel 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 ala jiwel. Masya Allah, ini makin malam makin alkalin energizer bisa semua jadi satu. Mbak Yati. Pak Bejo, Kowe dalam kowe anteng ning kono ya. ya. Kita itu aneh. Itu Oh, aneh. nggih, Bos Bejo dereng. Yuk, yuk. Janjane kowe ning Mas Haji,
Margarita. Aja. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangu nganti lingsir sengenge ono kene aku nunggu kowe gesek gesek Hale papi. Mi, Kata malah sih, Mas, Mbak kata, ayo lah. Mami ae. Maksur. Ayo kalian tak kenal lagi. Wah. Lah, ternyata wakil malah yang kita tunggu-tunggu Pak Haji malah ndelik ning kono keke karo Pak Bambang kayak piye Jal. Assalamualaikum Pak Haji. Haji Karjo. Ya Allah sehat Pak. Yang dari siang Halo, katanya Pak. malam loh, Dek. Ya Allah, ini dari Ya siang. Allah. Aduh, Pak Bambang ke ya ora. tanganku dikeruwak karo Pak Loro nih Loh, yo. Pak Haji lagune napa, Pak Haji? Lagune napa? Kangen. Pitung sasi niku to. Kaita kowe ra rene. Pak Haji tidak mriko mboten. Pak Haji ki nang Pasrah kene. mawon. Dek, mawon kan aku nggo bengi wae, Mas. Siap. Pak Bambang. Lo genggeke teko meneh. Jan-jane kowe Kandhani kok. ngerti. Mana gak ada Pak Haji? Gelagatmu Pak Haji, sajakmu Priani. Pak Haji Kene bae lagune kangen. kangen Mas karo wanita liya. Kantor Pak Haji kangen nggih betul Pak Haji. Bapak Haji malam atas sebantu nggih. Sehat-sehat selalu berkah barokah. Nuwun Bapak. Senang kula
kangenku dangan tok jampi. Bapak Haji Malan atas badan wis tidak malih. Monggo nih mungkin buat bapak-bapak di sana. Kali mas bersama Sukawati, asik. Bersama bosnya Cara Mastri. Sehat selalu, sukses selalu buat Cara Foto. Bapak Haji Marlan mantu sembah nuwun. Pak Bambang monggo lo merapat. Mriki monggo. Kita kesasi lawase nggonku ngenteni. Wong seliramu wong ayu ati-ati. Rina wengi mung tansah tak impi-impi. Jroning ati kangenku setengah mati. Senang kula yo dek yo kanggo rujuk. Oke siap, oke. Lega nono aku kang nandang kasmaran. Siap. Dalem janur wong ayu tak anti-anti. Kaita, tep Oh 13. sakani kangenku dengan tok jampi. Kangen. Wong kangen ngene rasane. Telepon. Napa maneh Pak Haji Marlan lagune? Wong ayu kowe tak tunggu. Kangen. Kangen. Apa tambane Pak Bambang monggo? Monggo Pak. Rindu-rindu tambane kudu ketemu. Apa mudo enake kanggo rujakan. Lega kono aku kan nandang kasmaran. Seliramu janji aku satya ngenteni. Oh sadari kangenku dengan tok jampi. Sukawati. Pakai Bapak Haji Malan kita golik lagu-lagu nipun nggih. Ayo monggo bosku lagu napa dipersiapkan. Pak Bambang, niki Pak Setin kok ngeband. Bandar Kok Besi Besi? Lagunya napa? siap. Yang sewu Pak Haji Marlan yang sewu. Sesek lebu sedeng. Wes sirang taun lawase ana kene. Ana kene. Konten lirane. Ngantu-antu nggonku nunggu. Nganti tekan putih rambutku
manah menika setengah lagu malih. Bos Bambang, Pak Haji mangko Pak Haji. Ayo Dik. Pak Haji. Ora usah sungkan, ayo digeret. Ayo. Sesek mlebu sedeng, sesek mlebu sedeng. Semono kowe urip bareng karo aku saben dina andem katresnan bunga susah padha dilakoni Mas Bambang ngagum hae mboten iki. Kalau bener penake bos. Lanjut Pak Haji. Pak Haji mang hae Pak Haji. Pak Haji Parlan hae. Pak Haji Romlan kok Pak Haji Parlan. Oh nggih. Pak Haji gereten Pak Haji. Pamujiku marang kowe salawase nadyane ngadep papane nanging aku tetep eling kowe semono kowe urip bareng karo aku saben dina andem katresnan bunga susah dilakoni tresno iki tak titipke Bos Bejo, niki dereng genep ya bos.
dereng kira 150. Pamujiku marang kowe muga urip tentrem salawase senadyan ning ngadep papane nanging aku tetep eling kowe. Setunggal lagu malih bose kangen semu.
Gina. Nggih, siap Pak Bambang.